Sair tanpa waton. Sair berarti sair, tanpa berarti ora, waton berarti cekelan. Sair sing ora ana cekelane. Tapi aslinya dia nasihat, ngerti Pak? Iya. Itu gue artinya nasihat. Iya. Panjenengan sami anggene kesanten alam dunya karena penuh budaya, penuh muslihat. Sabar nerimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran. Sabar nerimo, sabar nerimo najan pas-pasan. Pas-pasan urip sing paling pas kowe pas-pasan. Pas kepengin udut ana rokok, pas kepengin nginum jahe ana wedang jahe, pas pengen mangan semangka ana semangka, pas pengen numpak mobil ana mobil. Arane kebeneran ya. Pas. Makane pas. Kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh kowe takdir saking Gusti Allah.